Mulat mara risang Arjuna es munira bagagak ugak satrita mel-mel Dara janur gunung ngading aren ya Kakang Semar Badranaya sembah kula kunjuk ndak tampa kanthi bombong Kakang sembah kula kunjuk Ndara nala garing tak tampa sembah kula nggih kunjuk sembah kula nggih kunjuk Petruk Bagong tak tampa dadi bungah enten apa kok semu wigati sumurupa Kakang Semar Badranaya kalamuta kelenggan iki aku didhawuhi dening Kanjeng Yang Mas Womanti supaya ngupaya lawan dununging kembang Purbanegara. Monggo aku durung mangerti Kakang Semar Badranaya. Nek kaya ngaten niku kudune digoleki. Lah sing jenenge goleki niku ya kudu nganggo laku sing becik. Napa malih kembang Purbanegara niku pasemone purba niku tegese sing nyekel, sing duweni, sing wani merintah, sing gelem nata. Negara pun ngarani tegese niku kudu golek pemimpin sing apik, pemimpin sing ayomi karo kawulane, ora pemimpin sing mung golek rai. Nah, lakune kanthi talak brata merga napa? Niku ora lamakaning kembang. Gus, mila panjenengan ampun mlokro ing penggalih. Nanging durung ngerti ana ngendi papane Kakang. Nggih dipadosi wong sampean kulina prihatin. Mongko prihatine sampean niku yen mangke sanget kasembatan diaturke dhateng Eyang Sinuwun Prabu. Mas Wopati niku ya ora ana ilange mergo sampean tau ditulungi, tau diayomi rikala sampean sami sesingidan, sesinglon. Sakwise rampung 12 taun wonten alas, setahun namur kawula teng Wirata. Sampeyan diayomi. Lho. Sampeyan iso ketrima uripe kaya ngeten niku. Kabeh kanggo lelaku lho, Den. Sing gawe urip niku pinter. Arep goleki lan milih wong sing mangke niku dadi wong sing pinunjul. Adate dicoba nganggo cara sing werna-werna. Nganggo dicoba cara sing sedih, sing susah, sing ngrekoso. Niku pendadaran. Ning ampun nang gawe lara teng mriki. Rekoso, disin-isin, difitnah, dielek-elek. Sampeyan ibarate kaya dienggo keset, sampeyan ngrakasake rekoso. Ning sak wali ini wonten wadah. Wadah kamulyan sampeyan dhewe, Den. Mong sira sang tueng arom Kilening memanis amblapar mlengkang cipta Sumarambah weh prangti rumah saping tias maweh kung
Mustikeng Hapsari patine hanggung kayung yun yen kaya mengkono Kakang Durna sak laku jantrang nih tak golekane kembang Purbanegara Kakang. Ha nggih ngestaken dawuh. Nolo Gareng Mitra Bakong ayo tuturi. Nggih Pak, nggih Pak. Nggih Pak. Samareka dan prayekna Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Babana Bana Margana Wisikan Magulingan Sindung Riwut Bayu Wajra Dalah di kula Kakang awake dhewe pirang-pirang dina ora entuk pangan merga sampun mlebu Karang Pradesan kabeh padha bubar. Walah. Mongko buta ki pakane mung daging ngombene getih. Waduh, njer piye? Wah, iki lak eneng wong bagus liwat. Ditutke papat cacewel wong 5. Dienggo pangane sak kanca. Iya kan, banjur gawe Kakang tak senggaren macan yen tak pethoke dhewe ngragap mlayu untal Malang.
Toto Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Siung arang maringih Mengku Prabowo. Satria bagus ndak sengguh kowe lak pethuke ngragap mlayu jebul ora sapa kowe. Takon marang aku Janaka kowe sapa? Dikya sindung mriwut aja nyekat lakuku sumingkir. Malah kuwi sing udo manut tak tadah tala mangsa, Gus. Sipating werjit wae ento kapidak bangil bakal waras kepenandang. Apa meneh Arjuna. Sembodo nugel janggane kelakon dadi panganmu sak kanca. Ah, kokop getihmu ah. Wah! Wah! Aduh! Wah! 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 Ah! Wah! Wah! Hey! Hey! Wah! Wah! Aduh! Wah! Wah! Ah! Wah! Waduh! Wah! Hot! Wah! Hey, ha, hoop. Wah, wah. Hey. Wah. Hey. Wah. Hey, ha, hoop. Hey, wah. Wah. Kancaku maju tekaning pati. Serawung 40 tahun durung tau roh gedhe temetes. Saiki nyandang bilayo. Tak aturke Ratu Gustiku
Jagat wasisaning Bathara Wayah jagat. Rasaku kaya ninggal bocah menung sak pinggiring jurang melang-melang sing dadi rasaku. Atase ingkang duwe karep kuwi bojoku. Lah kok malah aku akon putuku. Janaka, aja kaget tak susul lakumu tak gayuhe dhewe Purbanegara. Ungilah ngawik namastu namasudan. Buya samar kita ingkang lumarep ana ing kayiwangan cakra kembang. Wayah ulun Mas Womati Durgandana apa wigatine? Tandha deduka ingkang atrapu kulun. Maramanipun anggen kula suwan wonten ing kayiwangan cakra kembang gedarang-darang inggih karana pamotraipun bojo kula inggih Rekatawati ingkang rikalang sak mangke. Ngidang kepengin cecunduk Sekar Purbanegara. Mila pukulun yen wonten kepareng paduka pukulun kembang Purbanegara badhe kula suwun. Lang Indriya mangu-mangungkun kanwahan rimang lerena tanpa kanin Durgandana wonten dawuh ya yen pancen jeneng itu bakal gayuh wahyu Purbanegara bakal ulun paringake ya sabab wahyu kembang Purbanegara yen sak mengko kelakon kanggo cecunduk kelawan garwa kita Rekatawati besok lair punang jabang bayi senajan to wujude wadon senajan to wujuding wadon nanging besok bakal sembada dadi babone ratu ing tanah Jawa. Aduh. Matur sewu sembah nuwun pukulun ya lan besok yen to lair pun nang jabang bayi wujud wadon paring ana sesilih Dewi Utari lajeng sesambetanipun anak kula benjang saged dados baboning ratu besok yen ana lakon kaki rabinini mula gage tampan ana kembang Purbanegara kula Durgandana.
Wulun. Matur sewu sembah nuwun parang paduka. Lan pangandika paduka puwun tansah badhe kula candhi para gage tindakna meduna. Balya ning negara Wirata wis akeh kang padha ngarep-arep uga bakal kayu kembang Purbanegara. Matur sewu sembah nuwun sing ati-ati Durgandana. Genjang kancing langit gelap-gelap katon lir kencang risang mawe kandrung ing ora samar iki salya paman kula bakal menyang endi astunipun dipun tangisi anak kula pun Banowati anggenipun kepingin secundhuk kembang Purbanegara paman mila kula badhe minggah ing Kayuwangan Cakra Kembang. Sumurupa, nggih, yen to kembang Purbanegara ingsun ingkang wis kuwawa nyuwun saka ngarsane pukulun Bathara Kumajaya. Aduh. Wah. Yen ngaten gegayan kula badhe wurung aja waslan sumelang yen sak mengko garwaku wis kelakon cecundhuk kembang Purbanegara anakmu Banowati bakal tak paring ampir. Waduh matur nuwun paman. Sewu-sewu panuwun tanpa pepindhan katur dhateng paduka. Iya. Yen kaya mengkono, salya bali ngesaken dawuh Paman Prabu Masupati. Lah iki malah Janaka inggih. Paduka lah kok lenggah wonten mriki. Eyang. Duna wonten dawuh. Melang-melang kaya ninggal jejabang ana sak pinggiring jurang. Barang jeneng sira mangkat goleki kembang Purbanegara atiku kaya kadodhok. Ing atase ingkang darbe karep kuwi garwaku lah kok aku kongkon karo kowe. Inggih namung kula nyendikani dawuh. Niku sampean dielekke. Ya apa-apa ki nek bojo karo anak sing dijaluk aja dipasrahke karo wong liya. Niku mangke tak jalare sing ora apik. Ngoten niku sing sebata. Iya, Kyai Semar, yen kowe mengko ayo bali bareng ana ing Karaton Wirata nggih. Suwawi kula dherekaken ya.
Kadang dawuh sinuwun senguni. Senajan ora kelakon gayuh wayu Purbanegara kang wujude kembang mung wae ingkang bisa gayuh ya mung Paman Prabu ing Wirata. Lajeng malah cabar. Ora, malah panjenengane maringi kawicaksanan yen wis kelakon bibi Rekada mati cecunduk kembang Purbanegara mengko anakku Banowati bakal diparingi ngampil. Ngaten. Ya, mula Kurawa jak bali ngesaken dawuh. Monggo sinuwun. Manudya ayu utama mangambar arum lir kusuma ing paduka kondur sungkem kula kandha sinuwun. Ya garwanipun Kakang Wong Ayu Yayi Dewi Rekatawati tak tampa pangestuku tampanana inggih kula pundi punapa ingkang dados panuwun kula saged kasembatan. Ya Yayi, pandongamu lan saka sing dewa kang nyipta jagat sak isine pun Kakang bisa lan sembada mboyong kembang Purbanegara. Matur sewu sembah nuwun. Ngaturaken kuing manuwun menika tandha tresna paduka dhateng kula. Ya, arep aku wis tuwa. Anakku wis gedhe-gedhe. Nanging kowe isih diparingake ngrebini meneh. Lan dawuhe Pukulun Kumajaya sesuk bakal nglairake wujude punang jabang bayi wadon. Lan supaya maringi tetenger utari. Para gage. Kembang iki gawene cunduk sebab sapa wae kang bisa cunduk kembang Purbanegara besok bakal dadi baboning ratu. Kacarita ki narya cunduk kembang Purbanegara dening Sang Dyah Ayu Rekatawati. Eloke kawontenan kembang Purbanegara ical saking mestakane manjing wenten punang jabang bayi. Sekar sareng kula kinarya cunduk ical sinuwun. Wersan tak kuwatir. Cecunduk banjur ilang tegese manjing ana guwa garbamu. Yai, ndak gegadang sesuk anakku wadon bisa dadi baboning ratu. Titikane dawing dewa yen ana lakon kaki rabinini. Ngestaken dawuh sinuwun. Talah. Tembang rawat-rawat mbok bakul sinambi wewara pamarta kang dinendung Karna. Negara Wirata Ratune Prabu Maswapati sing dadi tuwa-tuwaganing ratu ing tanah Jaya. Tak bedah negara itu teluk nang sikilku. Oh.
ana satriya gagah. Sapa kowe? Werkudara. Kowe sapa? Prabu Wirambana Dewa. Tumeka nang negara Wirata kanthi wadya bolar ngopo? Ratu Wirata kondang dadi ratu ning para ratu. Tuwa-tuwaganing para nalindra yen iso tak bekuk nyembah dalamanku. Aku sing bakal dadi mustikaning ratu. Wah! Wah! Edan. Ah! Oh! Hai! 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 Up! Wah! Oh! Wah! Aku arep mbok kapake ora bakal tak gawe macak gandeng Setyamala untapke nyawa. Waduh mati aku. Wah! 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 Waduh. Gusti Kutraning Pati ketemu wong Wirata senteng indase. Dasa Kumara. Kowe Werkudara. Wah, Belopati nyawa dua. Bubar maut labrak. Rebut balung tanpa isi wadya bola gulung kendera
Taman Pongko Bali. Semaropo pun rampung tugas sampean. Iya Kyai Lemu nggih. Wis bali kok rene meneh. Kurang 50 ana. Garenge kermun ini. Kurang 50 kok balik. Mila saking menika yen wonten lepat kula lan anak-anak kula ingkang nyuwunaken pangapunten nggih kathah. Den mugi sak rampungipun lelampahan menika warga masyarakat ing Gowak mriki tansah pinayunganing Gusti Allah kaijabahan napa ing dados sedyanipun sembada ingkang jinangka Jumbuh Siswanto menika kakang kula. Apa? Jumbuh Kang Ginayo. Arek ngono wae. Kalingan dulur lanang. Iya Kyai Semar Putrono ya. Nggih. Pun ngaten nggih Gus. Sing ala diguwang sing apik digoleki.